Langit menguap tenang blis Amrek Gusti pindho riris Tumedak ngrawuhi donya Paring lejar mring sujamu Kirawa Emmanuel Luarono Bani Israel Bapak Ibu saha para sederek sugeng pinanggih malih kalian kawula Bapak muji wonten ing program Dahar Injing kita badhe sami midhangetaken sabda dalam Gusti monggo kita buka mawi sembahyang Kuyareng Sayang Putra Tuhan Suci amin. Allah ingkang tresna kawula ngaturaken puji syukur sedaya berkat keselamatan ingkang sampun kepareng kawula tapi kawula badhe nampi sabda dalem kersa Gusti paring berkah dumateng kawula supados sabda dalem dados kegiatan kangge gesang kawula krasa Kristus Gusti kawula amin. Gusti manunggal kalian kula sedaya Pedihan Injil suci anggetanipun Santo Matius. Linipun Gusti. Matius bab 6 ayat 1 dumugi sekawan dipun lajengaken ayat 16 dumugi 18. Aja nganti kowe ngatonake kabeneranmu ana ing ngareping wong karben padha weruh mundak mengko kowe wis ora nampa ganjaran ing ngarsaning Ramamu kang ana ing swarga. Mula yen kowe aweh dono aja kowe ngundangake iku ana ing ngarepmu kaya tumindak wong lamis ana ing sinagoga lan ana ing tengah dalan karben dieringi ing wong pranyata pituturku ing kowe wong mau wis nampa upahe balik kowe yen kowe aweh dono tanganmu kiwa aja ngerti sing ditindakake tanganmu tengen supaya mengkono anggon dedana iku disidhem lan Ramamu kang pirsa barang disidhem bakal genti males marang kowe. Yen kowe poso aja kowe ulatmu suntrut kaya wong lamis awit wong mau padha pasang ulat budhek karben ketara yen lagi poso. Pranyata pituturku ing kowe wong mau padha nampa upahe balik kowe yen kowe poso rambutmu lenganana lan raupana praenanmu supaya sing ngerti marang posomu iku dudu manungsa nanging Ramamu kang lenggah ing ngasepi lan Ramamu kang pirsa ing ngasepi bakal genti males marang kowe mekaten sabda dalem Gusti sembah nuwun Gusti. Bapak Ibu saha sedaya sabda dalem Gusti ing dinten menika saged kawula renungaken bilih Gusti ngersakaken supados gesang kita menika sami asih tresna tetulung dumateng sesami. Ugi Gusti ngersakaken supados kita tansah resik diri mantepan kanthi poso lan sesirik. Wonten ing gesang kita ing sadinten-dinten kathah sakiwa tengen kita ingkang saestu mbetahaken asih tresna saking kita. Kala wingi wonten bencana ing Sumatera banjir bandang kathah sedherek ingkang sami tilar donya sami kecalan omah barang-barang ingkang
tresnani. Mbok menawi saking padamelan gaji kita sampun dipotong. Mbok menawi ugi para sedherek sampun tetulung wonten ing prapatan kathah tiyang-tiyang ingkang nyuwun dana. Sak pamantosan kawula wonten ing gereja isung-isung ingkang kaping kalih ing wulan kepengker ugi dipun isung-isungaken kangge biyantu bencana wonten ing Sumatera. Nanging kita ugi mirsani kathah tiyang-tiyang wonten ing bencana wau sami ngetokaken tumindak katresnan nanging mbok menawi boten tulus. Ngetokaken partenipun dipun viral-viralaken. Tentunipun menika tujuanipun kangge keterpilihan wonten ing mbok menawi pemilu ing 2029 mbok menawi menika. Wonten satengen kita sami tetulung wonten kangge sedherek ingkang betahaken. Mbok menawi wonten ing panti asuhan wonten tiyang ingkang sami nyuwun paring-paring nggih kita sukani. Nanging boten sekedhik saking kita asring memviralaken wonten ing media sosial, Facebook, Instagram. Tentunipun menika tujuanipun kangge pengakuan diri kita. Gusti nyuwun supados anggen kita tumindak menika namung kangge kamulyan dalem Gusti. Lan ing dinten menika kita sami witi mangsa poso lan sesirik. Nggih, anggen kita poso lan sesirik menika kita tujuaken namung kanggo Gusti kemawon. Kulo Rama sayang putra Dinten Suci. Amin. Saking makarya berkah dalam